Sugeng injang para adiyuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adiyuswa ing dinten Sabtu Pahing 17 September 2024. Sumangga dinten punika kita nampeni jejer kuncining gesang. Para adiyuswa, salah satunggiling perkawis ingkang dipun suwun dening para putra dhateng tiyang sepuhipun inggih menika pandonga lan pangestu. Ndonga ingkang dipun suwun boten namung bab kesuksesan ing pendamelan, ananging ugi pandonga supados saged pinaringan kawicaksanan, kekiyatan lan kesagetan. Sangu wigati ingkang dados kekiyatan kangge para putra nglampahi timbalanipun gesang. Efesus 1 ayat 17-18a ngendika, supaya alai Gusti kita Yesus Kristus yaiku Sang Rama kang mulya iku karsa paring rohing kawicaksanan lan wahyu marang kowe, supaya wanuhmu marang panjenengane kanthi bener temenan sarta murih panjenengane madhangake mripating atimu. Paulus ndedonga kangge pasamuan Efesus ingkang nembe tuwuh lan sakmangke ngadepi pepalang. Paulus nyuwun dhateng Gusti amri Efesus pinaringan tigang perkawis, rohing kawicaksanan, wahyu lan manah ingkang padhang. Rohing kawicaksanan ingkang saged nenuntun manungsa mangertosi menapa ingkang dados kersaning Allah lan gadhahi kesagetan ngendhalekaken pepingin lan pangertosanipun satemah ingkang dipun budidaya mujudaken kersanipun Gusti ing gesangipun. Wahyu ingkang dadosaken manungsa saged mangertosi rahasia kanugrahan lan kamulyanipun Gusti ingkang mawujud ing gesang lan pakaranipun Gusti Yesus. Mangertosi ajining kanugrahan lan kamulyaning Gusti Yesus ndadosaken manungsa mboten gampil gumunggung tumrap menapa ingkang dipun gadahi, manah ingkang padhang amri mangertosi ancasing gesang nemtokaken keputusan ingkang wigati, boten grusa-grusu cumandang nampi perkawis gesang sinaosa awrat lan boten gampil miji margi instan. Para adiyuswa, pandonga Paulus kangge pasamuan ing Efesus ugi ngingetaken kita supados minangka tiyang pitados budidaya nyuwun tigang perkawis kangge gesang kita, amri kita nggadahi kegiatan kapitadosan ingkang tanggon mangun gesang ingkang leres lan migunani. Monggo kita tansah nyuwun rohing kawicaksanan, wahyu lan manah ingkang padhang ing lampah gesang kita. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepimut amri kawula nggadahi rohing kawicaksanan, wahyu lan ugi manah ingkang padhang, matemah kawula saged mangertosi kersa paduka ing salampah kawula. Kawula pasrahaken kawontenipun para adiyuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang berkahi, paduka ugi ingkang tansah nganti. Mekaten ugi kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Sedayu, Bapak Wijongko, Ibu Eni Ruspra Mujiati, Ibu Katarina Indah. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Magelang, Bapak Hadi Mulyono, Ibu Tanjung, Bapak Wilin Jumairi. Kawula pasrahaken Bapak Mangku, kawula pasrahaken Mbak Cili, lan kawula ugi masrahaken Bapak Budi Wikanto. Kawula pasrahaken Bapak Sudiat ing GKJ Wedi. Kawulipun sederek kawula ing GKJ Antp Andum Tresno Agape Salatiga. Kawula pasrahaken Ibu Jumini, Ibu Maria, Ibu Paini, Ibu Jumina, Bapak Kustam,
Bapak Joko Wahyu Adi, Mbah Jan, Mbah Tuminem, sederek kawula wonten ing GKJ Ungaran, Bapak Hono Hadi Prasetyo, Bapak Resdiarto, Ibu Ratiningsih, Ibu Dewi Teguh, Ibu Kristini Sunaryo, Ibu Suhantini Hadiono, sederek Dwi Putro, Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, lan Bapak Ibu Tugiman. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Krapyak, sederek Setianti, ing GKJ Wedi, kawula pasrahaken Bapak Paminto Saputro, kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Mijen, Ibu Purwaningsih Sunaryo, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Bambang Setyo Margono, Bapak Moses Taji, Bapak Budiman Gultom. Mekaten ugi ing GKJ Banyumanik, Bapak Daniel Agus Suwarso, Ibu Arung Puji. Kawula pasrahaken Bapak Minto Taruno ing GKJ Bugeran. Kawula pasrahaken sederek kawula ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, Bapak Mardiono, Ibu Sri Windardi, Bapak Margono, lan Ibu Marsudi. Mekaten ugi ing GKJ Immanuel Solo, Ibu Helmi Saputro, Ibu Tugiani Sunarto, Ibu Tati. Ing GKJ Telepok, kawula pasrahaken Ibu Wiryo Sumarto. Mekaten ugi ing Wonocatur, Ibu Esti. Ing GKJ Purbo, Ibu Karyumi, Ibu Kusmini. Ing GKJ Tropodo Sidoarjo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti. Mekaten ugi ing GKJ Semarang Barat, Ibu Linis Topo. Ing GKJ Tuban, Bapak Yohanes Mudadi. Ing GKJ Trangkil, Ibu Nanik Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, lan Ibu Ngatini. Kawula pasrahaken ugi sederek kawula ing GKJ Wonosobo, Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono. Mekaten ugi ing Gondang Winangun, Ibu Lasiem. Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Apri ing GKJ Canden, Ibu Warsi ing Kemencing, wonten ing Denpasar Bapak Jatmiko, lan ing GKJ Sragen Bapak Warsito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto. Kawula pasrahaken sedaya sederek kawula ingkang nembe nandhang sakit ing pundiya papan, monggo Gusti paduka enggal maringi wetahing kesarasan peparing paduka. Sedaya pandonga lan pasabat kawula pasrahaken wonten ing asta paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adiyuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adiyuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.